Oseng pare teri 100% tidak pahit lur. Enak, pedas tur mantap. Ana terine iki parene rong glundung iki bumbune lur. Ya mek cuma iki lho lur. Bumbuku mek go trimo brambang, bawang, lombok. Iki ana teri. Nah, iki terine sak cuplik iki duwene ya mung sakmene iki. Wis gak apa-apa wis pokoke kena dimasak lur ya. Nah, iki brambang, bawang, lombok, penyedaping ming masako. Lek sampean duwe ro iku ya gak apa-apa, liyane ya gak apa-apa. Iki parene rong glundung ngene iki lur. Pare iki manfaate akeh lho rek tenan, ndak ngapusi aku. Gak pahit lah aku sing masak. Engko tutno iki videone sampai selesai. Ya apa carane. Aja lali lur, parene isine dibuak ya lur ya, sebab isine iki gak usah dimasak. Ya toh, parene lah ngene iki diblekrek, disigar tengah, terus dilaki ya. Isine dilaki ngene iki lur. Dilaki kabeh. Dadi sing dimasak ming daginge utawa kulite pare iki sing daging iki. Nah, pare iki lur, lek sampe carane masak gak pas, ya pahit nemen lur. Tapi lek sampean seneng pahit ya masih gak usah dicara koyo aku gak apa-apa. Nek seneng pahit. Nek iki engko memang sengaja tak gawe sing ora pahit. Nah, supaya jelas carane tutorial iki tutke wae ya toh, ngampe rampung. Oke lur, nang nggone nonton video iki lur, dadi sampean ora ming cuma ndelok aku masak iki, ning uga ana informasi ya lur ya. Nah, ning nggone channel videoku iki tak tautke link kanggo kebutuhane dapur, kaya to peralatan dapur ya to, uga ana bumbon-bumbon dapur. Lah ning ndi lek goleki ning nggone deskripsi channel iki tak tautke nang kono kuwi ya lur, utawa mengko uga tak sisipkan apa tak sematkan nang nggone kolom komentar ben ndak ribet-ribet lek goleki. Lah terus parene lur, sakbare diiraki isine terus dirajangi ngene iki. Dirajangi nganggo lading, ora dicukleki mbek tangan lur, mbek lading ngene iki ben iso rada tipis-tipis. Lah engko lek sampe butuh lading, butuh telenan, barang ana lur ning kene lur. Iku engko iso COD lur ya. Lah engko perkara pengiriman nyumpanggake lur ana sing gratis ongkir lur. Engko sampean goleki sing gratis ongkir lur ya. Lah ning ngene iki tak usahakan sing gratis ongkir gitu lur ya. Dan tur hargane uga terjangkau kagem panjenengan sedaya. Makaten nggih lur nggih. Lah iki parene tak irisi kaya ngene iki lur. Seger-seger banget. Enak lur iki pare iki. Tenan aku sing masak ora pahit lur. Kuwi manfaate pare iki akeh wis gak usah tak sebutke. Pokoke punjul ngono wae apik iki kanggo kesehatan. Lah aja lali lur. Lah iki rahasiane supaya ora pahit, pare ngono uyah alias garam ditaburke ngene iki. Ya toh, setelah ditaburke ngene iki lur, aja lali lur, remet-remet nganggo tangan temenan lur ya. Dadi remet-remeten ambek tangan sing asli. Lah ngene iki lur ya. Iki engko tujuane apa? Ngurangi getah pahite ya. Lah krana iki ndak tinggi kembangan bah wis masih modele parene rada jeleput-jeleput ya apa gak masalah lur. Sementing parene iki iso ora pahit. Ngono ya lur ya. Nah, ngene iki. Dadi dolene sampai betul-betul medal banyune airnya. Nah, kalau sudah keluar airnya seperti ini ya toh, iki lah wis rata kaya ngene iki. Iki mari ngene lur, aja lali lur ya lek mari diproses ngene iki. Mari ngene diumbah lur, gak atik sabun, ya wis pokoke diumbah mbek banyu biasa ae ngono ya toh. Lah iki tak sereh marang plastik aku duwene marang ngene iki lur, melas rek. Wis gak apa-apa. Lah iki tak grujuk ambek banyu mili lur. Nah ngene lur, tak klutur ngene iki lur. Lah wis beres. Lek wis mari dikluturi ngene iki ya toh, iki getah sing marai pahit iku wis ceblok lur, wis katut banyu kuwi mau. Aja lali lur, bareng ngono jegleke kompore lur ya. Jegleke kompore ceklek. Lah ngene iki terus terus wajane lur ya, wajane dipanasi dhisik. Ya toh, aja lali lur, terine lur diumbah mergo aku mang ono duwe trime sak puluhan. Iki wis gak apa-apa duwene sakmene lur ya. Trine diumbah dhisik, cek resik ya toh.
Tur aja lali lengkone cemplungke nang nggone wajan. Nah, ning kene sebabe sing tak nggawe masak kan wajan. Lah terus bumbu lombok brang bawang digongso, Lur. Nah, digongso ngene, ya toh. Tujuane apa? Mengko yen ngulek utawa blender manual ben ora mencolot-mencolot utawa ben ora angel. Ngoten nggih, Lur. Nah, iki les ketok wis mateng diserok, Lur. Nah, diserok terus mari ngono diangkat diseleh nang nggone cowek alias lemper ngene iki. Nah, terus terine tak goreng dhisik, Lur. Supaya apa? Tujuane teri mengko ben mateng. Lah iki wis mateng ditiriskan ngene dhisik, ya toh. Terus mari ngono tak sambi, Lur. Tak sambi apa? Ngulek alias blender bumbu iki mau. Lah bumbu iki tak ulek alias tak blender ngene iki supaya lembut ben ndak ungkul-ungkul. Lah mosok bumbune ungkul-ungkul. Lah iki digawe sampai lembute kaya ngene iki. Lek wis lembute kaya ngene iki Lur ya, aja lali Lur wong jenenge masak pare. Parene cemplungke wajan Lur. Lah ngene. Parene cemplungke wajan ya terus diusek-usek dhisik. Lah ngene. Iki wis memes Lur parene ndak kaku ndak cekengkeng. Iki wis memes ya wis enak. Ora pahit ngono ya toh. Tur aja lali Lur susulen karo bumbu kuwi mau. Bumbu sing diulek-ulek iki mau dicemplungke ya toh. Tur ora arek. Nah ngene. Ora arek ngene iki ya Lur. Nah, ora nganti rata aja lari Lur. Masakane nyusul Lur ya. Lah iki mesake masakane nyusul sisan sak cukupe wae. Lek kurang asin kok tambah ono uyah dhewe. Ngono. Lah iki sakbare kaya ngene iki tambahno micin titik. Ya sasa titik wae ora apa-apa. Ditambahi ben rada sedep ngono. Lek ora asin ya ora apa-apa. Wis nyumanggake panjenengan nek masak ya Lur. Tur diora arek kaya ngene iki. Ya toh. Lah iki sakbare diora arek bener-bener rata ya toh. Lek rata kaya mangkene. Ya Lur, ambekan sik. Tak cemplungke terine Lur. Lah iki terine sing semateng mau dicemplungke. Dadi terine iki ndak njekengkeng, wis bener-bener mateng ngono ya toh. Lah lek dicampurke terus diorak-arik ngene iki Lur, diratakake dadi ben bumbune merasuk nang nggone teri karo nang nggone pare. Lah iki Lur wis dadi Lur. Ya wis ngene sik ya Lur, nggone lek aku gawe tumis pare karo teri, muga-muga bisa manfaati lek sampeyan sir blanja garing ngeklik utawa nombol tautan sing ana iki. Ya wis Lur, mbah nuwun ya Lur, sampai jumpa di konten yang berikutnya.